Para pamirsa sedaya, pagelaran ketoprak IIR saking Ngayogyakarta badhe kelampahan lelakon Rara Jonggrang. Menika wonten Mas Resa pinangka Bandung Bandawasa. Raka minangka buta utawi pitik ingkang kluruk kemawon mboten napa-napa. Mbak Mega minangka Jonggrang. Yo, ayo yo. Ayo kendungi ya. Sapa kuwi mau, ya? Ora apa-apa ora. Ora pangling. Ya ora pangling gua sih. Iki kaya Mega Prastiwi. Rara Jonggrang Rara Jonggrang. Tak bunuh tak pecok ngono. Aja ya. Beleni sing Kok kejem to wong Gunung Kidul kuwi. Baleni. Ora lala, ora tergantung Mega. lawane Mas. Ora dalange wani lho iki. Ora Sopo? mandang tuwana wani lho. Sopo sing ngomong kok le? Pemeneh Nate apa? pemeneh karo Mas Reza ya wani turah wani ya. Buronane wong akeh mergane kok ora. Ampun ngoten. Ora. Tegese aku ki wong aktif ngono lho. Oh ya bener. Nek atos-atos apa-apa dipuangan, aja meneh kok walang wong. Wong doyan. Rara Jonggrang. Ya iya. Apa Kakang? Aku sih. Oh iya. Ya iki kosek urung wayahe kok. Urung wayahe. Urung wayahe. Jenenge kesusu kok ya. Ora pangling kaya Rara Jonggrang. Iya iki jen aku Joko Bandung. Waduh. Wah, Wah kemayune. kowe iki mah kaya Barbie ya. Rara Jonggrang. Ono wong ketoprak kok Barbie. Lah aku Mengantik-ngantikan diri. Ngopo kuwi? ngene iki apa Rara Jonggrang iki ya sing kalem. Dadi iki jog Bandung Bandawasa iki ya wah, anak Wah, apa? apa? Carane kucing iki wis. Rara Jonggrang. Dalem Joko Bandung. Iki malah love dance iki jenenge. Love Dance ya. Iki lagune anu, cinta tak tersampaikan. Saiki kowe wis ora duwe apa-apa. Bapakmu wis sedo, kabeh wis pupus. Apa? Kowe wis ora duwe apa-apa. Aku wis iso bedah negaramu, negarane ramamu. Yo gandrung sinom apa yo. Si keparat kurang to. Oh ya wis apa sak-sake nembang asmara dono apa ngono. Nah. Wah, Jog Bandung Bandawasa ora iso telembangan. Ya. waduh. Rara Jonggrang, ha? Iya, Rara Jonggrang piye? Njak aku kon kepiye Bandung. Nah. Kabeh wis tok entekke bapakku dhewe Tegese ya kowe tok. bakal tak boyong dadi garwa aku to wong ayu. Emoh, aku emoh Joko Bandung. Aku emoh Joko Bandung. Loh, Sampean sik wis marake bapakku ra ono. Ngendi ono anak sik gelem karo wong sik bar mateni bapakane ngendi ono Joko Bandung. Ngendi ono Joko Bandung. loh. Lah kowe arep melu sapa tak takon? Lubis. Kowe wis ora duwe sapa-sapa ning kene mung ana aku. Negarane bapakmu wis tak bedah. Ayo, Ya kowe kudu melu aku. Jarane lewat. Buta kok darat. Kublak. Oh, ora. Kowe aja gatekke kono-kono. Iya. Lewat. Nah, Iki Bandung. Minggir. Tok. Ora, ketoprak kono jaran liwat iki opo to iki? kuwi jamane Rara Jonggrang ben iki lak ya mesti ana to nek wujuding jaran elek-elekan ngono. Ya ana ning ora kok ceniningan. Oh, ceningan. Wo lho.
teko kok. Jalane meneng-meneng. Wis meneng ganggu wong. Ganggu wong lagi anu ya toh. Tak mangan kolonjono. Hah? Ayo Panganan kolonjono. sing baku kowe kudu gelem karo aku Roro Jonggrang. Iya. Aku emoh Joko Bandung. Aku emoh. Sogok, emoh. Apa iki ana wong Roro Jonggrang kok sogok keri-keri iki Roro Jonggrang jaman kapan gek ora? Kowe kudu gelem ya Roro Jonggrang manuta marang panjenengan ingsun. Ya. Tak boyong dadi garwaku wong ayu. Yen ngono aku gelem. Oh iya, Tapi kudu ana satu syaratnya Joko Bandung. apa piye? Ayo lewat jarane lewat yo. Yo, nah, ya. Nah. Meneh. Wis mandek. Nah. Iki kok mbelajaran piye ya iki? Kudu ana satu syaratnya Joko Bandung. Kepiye Roro Jonggrang? Aku pengen duwe anak 900. Ora, salah. Kudu anu. Kowe kepengin bayi 100 bakal kelakon Roro Jonggrang. Salah. Aku melu. Salah. Kleru Joko Bandung. Aku Gelunganmu pengen- kuwi lho marai anu. Waduh, Waduh. kepiye Roro Jonggrang? pengen jenengan Heeh. gawe candi cacahe 9.999 dalam waktu 1 malam. 1000 dikenepi sisan Roro Jonggrang. Ya. Candi Cacah cacahe 1000. Aja mung 999. Kuwi ganjil. Urung rampung leh kungen matur. Oh iya. Tambah 1. Oh, 1000. Iya. Iya, 1000. Yo. Yen pancen kaya ngono kekarepanmu Roro Jonggrang. Mengko yen wis kelakon kowe gelem dadi garwaku Roro Jonggrang. Iya, tapi dalam waktu 1 malam. Gawene candi. Dalam satu malam. Satu malam kuwi apa Roro Jonggrang? Sewengi. Wah. Roro Jonggrang. Tok anggap apa Bandung Bondowoso? Yo, bakal tak lakoni tak gaweke. Candi cacahe 1000. Entenono Roro Jonggrang. Engkono jago kluruk wayah esuk. Candi 1000 wis dadi. Tak aturke marang sliramu Roro Jonggrang. Yen ngono tak enteni Joko Bandung. Kudu genep. Ya iki Bandung Bondowoso mantek aji njaluk bantuan jim. Kowe dadi jime. Aku jine. Heeh. Oh iya. Yo. Jine piye? Cilik, gede? Ayo koyo dhewe. Metu saka anu, botol. Ya. Wis. Wah. Nah, heeh. Wis kuwi mantek aji apa ngono nggo ngewangi Bandung. Sopo? Ibu, buta apa Wah. ora? Jem apa ora Udara? Ya nek jenenge lak suarane gede kan ngono iya, lho. Hmm. Udune iki lak ngene ya. Wah. Lambene kok magu ngono ya. Ya karang ya kakan untu. Oh iya. Ora nesu. Yo, jime. Ora Ya. kata nesu. Mantek aji apa-apa ngono. Lam tilam apa mbuh. Wis, ya. Wah. Ora guyu. Aku mah gila dhewe ya. Iki sopo wani metuke aku kok metuke to? Kowe iki jemku. Metuke Iki aku. jemku. Oh iya, aku basa karo kowe berarti. Lah Iya, iya, iya. lancang. Oh iya. Lancang. Lancange sing dirajang-rajang ngene. Oh, loncang. Kacang. Ting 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 ngene. Lonceng, Oh, lonceng. Ceng. Lonceng kene ande ya Allah, ngene kae jenenge lonceng ngene kae. Oh, bicong. Iki jem endi ta iki? Mbok didol wae. Sinuwun. Wonten dawuh punapa Ya. manggil dhateng kula. Manggil. Kowe bakal tak dawuhi. Bakal tak dawuhi. Dawuh menapa? Aku dina iki duwe Pitik cilik. Sapa kebon? iki kok jem kok ngawur to. Wonten dawuh menapa sinuwun? Jim kok teranyaan. Supaya bangun candi kanggo aku.
Bangun candi cacahe 1000. cacahe 1000. Sewengi kudu dadi. Dinten menika napa mbijan? Saiki. Nggih, kula suwun tumbas semen 1 ton. Oh, kelakon. Bas boto 1 ton. Iya. Nggo ngebruki kowe kuwi. Oh nggih. Oh. Bakune sewengi kudu dadi. Sewengi kudu Yen dadi. aku ora kelakon bangun candi 1000, Nggih. aku ora kelakon garwa. Ya Garwa. loro jonggrang. Oh nggih, sendika ngestakaken dawuh. Mengke menawi sampun Nek mengke. garwa Cek ditonton sik basane ngono Jim kok. mengke menawi sampun garwa Dewi Roro Jonggrang. Kula saged nyicipi. Ya. Kepanen. Iso. Sendika ngestakaken dawuh dinten menika kula bidal bangun candi 1000. Yo, iki Bandung Bondowasane delok yo. Oh, dong. Oh, ayo Bandung Bondowoso ngitung-ngitung. Ngitung apa-apa kowe? Oh iya ana pitik kluro. Roro jonggrang. Piye Joko Bandung? Sawangen. Iki wis wayah. Esuk. Jago wis padha kluruk. Aku wis kelakon bangun candi cacahe 1000. Apa mas genep tenan Joko Bandung? Lho iya. Aku pengen jenengan ngitung meleh. Kudu genep cacahe 1000 Joko Bandung. Aku kon ngitung candi. Iya Joko Bandung. Oh iya. Saka kono kae sawangen. Cetha kae ana 100. 200, 300, 320, 400, 700, 800, 999. Sing siji endi Joko Bandung? Sing siji endi? Loh. Rumangsaku aku kuwi wis gawe candi genep 1000. Aja ngarep dadi bojoku yen candi iki urung 100.000. Kepiye? Yen urung 1000 aja ngarep dadi bojoku. Dadi kowe nampik marang katresnanku marang sliramu Roro Jonggrang. Sesuai perjanjian awal Joko Bandung. Sesuai ya. Mung kurang siji wae kowe nampik katresnanku Roro Jonggrang. 1000 ya 1000 Joko Bandung. Ora kena minus, ora kena plus. Wah. Tenan kowe nampik marang tresnaku Roro Jonggrang. Mung perkara candi wujude reca kurang siji. Kowe nampik tresnane Bandung Bondowoso. Sinuwun. Sinuwun. Nek ngono butuhku ki tak dadekke candi. Sinuwun. Kleru. Semen entek. Tak yo ben. Lah kurang siji kok. Ono wong buta kok nganu semen. Batune entek kok batu to. Batakune entek. Iya Tak yo men wis. Kurang siji. Aku ora iso garwa. Lah ya kuwi kowe kepiye kowe? Lah nggih mulane niku kula ajeng tumbas semen. Neng iki wektune wis entek, sewengi dadi. Mongko iki wis wayah esuk. Roro Jonggrang, Piye, kowe Joko kudu Bandung? nampa katresnanku. Sesuai perjanjian awal Joko Kowe Bandung. ora gelem, Aku mau Joko Bandung. kebangetan kowe Roro Jonggrang. Candine kurang siji Joko Bandung. Yo. Mau Joko Bandung. Yen ngono, ya. Candi kae kurang siji. Kowe ganepe Roro Jonggrang. Kocap kacarita kuwi Jonggrang wis dadi candi. Wis nengno wae. Nengno wae. Wis pirang-pirang tahun ana wong lewat arep foto ro candi ayo Kak kowe Kak Aku kita. foto ro candi. Yo Wah, kepiye Masya sak-sakmu Allah. ngono. Iya. Wah iki dalan yo ngejak ngawur tenan. Ya. Halo guys. Nah, ini kita berada di Candi Prambanan. Ya. Foto karo aku patung obahi piye Patung kok ceniningan. patung. Patungnya Kang Slupan. Wacak. Wis ora ndang foto. Foto karo Candi. Candi Nah. Candi Borobudur. Nah. Foto karo patung
Roro Jonggrang ya. Ini suatu petilasan ya. Nah, kocap kacarita sing ngejak foto ki jegok. Apa jaran ngopo? Iya kuwi apa jenenge kuwi? Ora kok hubunge karo Beker. jalan wae to. Heeh, beker. kok beker? Heeh, bar foto terus beker mergo seneng girang. Ya ora. Aku kuwi. Ora yo. Ora sah. Wis. Wis. Nggih, matur suwun, wis. Monggo kembali ke tempat semula. Wis iki sembuh iki sak dadine iki mau apa ya ora Ayo. dong. Mbuh iki mau ya ngopo iki mau. Sing penting nguri-uri budaya. Sing Nggih lagi nguri-nguri ngaten to, Mas. budaya. Nggih. Kamar satu Iya. penting nguri-nguri budaya. Iya, nguri-uri budaya ora